menika pamundhut panjenengan sampun kula pinangkani Mas Joko. Nggih. Menika kesempatan jenengan untuk orbit di Kota di Channel. Ya sing mesra piye lho Om, kaya ora tau pacaran nek gayamu ora. Mboten kula mboten nate pacaran, Pak. Dereng nate kedemok, dereng nate kesenggol kalih priya-priya. Nah, ora nate kedemok ning demok ae. Mboten. Kaya apa ta? Mboten, Pak. Heeh, ya. Mas Joko siap nggih, Mas? Nggih. Nggih. Pokoke aja kalah kali Mas Taslim. Yen Mas Taslim biasane gur ambung-ambungan pipi. Piye carane jenengan nyosor endi sing kenek ngono. Lintang asmara, ayo. Diaturake, ya. Monggo, dados. Ratri mung eling manis ing ati setiamu akan aku eni marang sang Hyas Laksmi. Tresnaku bisa adueni marang sang Hyas Laksmi.
Mas Joko luar biasa ya. Elok tenan, bergas tenan. Mula ya ora aneh ramokal akeh sing tresnani Madangkara iki, Mak. Nduk. Malah iki dawuh saka Pak Ngadimu Pondok Ungu Permai Bekasi. Nderek nyimak gambaripun teng YouTube celing sanget, Mas. Nggih, matur nuwun. Gambar iso celing kaya ngono ki ora perkara kamerane sing apik, ning uga juru kamera lan uga sing kepareng operator. Ya, Mas Yosi. Pokoke angger kakean mangan sate kambing aman kuwi. Ayo. Bar meh mati ya. Saiki wis urip neh. Ayo, Mas Yosi kuwi. Kuwi sing operator karo Mas Yosep sing biasane ning kiwa kene. Iya, bidikane sangat jitu. Apik. Saya neh kae Mas Joko glendoh kae. Wah, jan. Kaya piyayi le ngorok ngkuli genset karo. Banter, oh Mbak Lia pedhot lek musuh kuwi. Ayo. Wong aku kok mburi nggen blumbang mburike dheke ning gudang ning so suarane ngungkuri traktor nduk. Ayo. Ora wedi. Ya, terima kasih. Apresiasi dari para sutresna budaya sing kepareng mirsani lumantar streaming. Sembah nuwun, sembah nuwun. Lan uga audione barang iki ya kepenak. Ya, mula wingi Pak Marno ki gerah ki tenan kanca-kanca sedaya sami bingung. Ha iya. Mergo trompet apike kaya apa yen ora ana mikrofon yang bagus ku ya kurang trep. Ha iya. Jane glondor jane ya iso jane. Muga-muga engko ya Mas Glondor ki rasa wedi-wedi rasake woh pekewuh. Pamane Pak Marno kudu istirahat, kudu dadi senopati tenan. Ayo, kaya Raden Abimanyu siap diranjap dengan ucapan. Ayo. Yo nanjake bintang tamu dhisik. Ya, Mbak Elisa Orcarus Alaso alhamdulillah wis hadir. Ya. Suwe ora ketemu wis saka Boyolali kae. Luar biasa Nadianto ibune menika nembe nandang gerah. Parandene gandeng dadi seniman utawa seniwati yang profesional. Mula ya piye carane tetep menghibur kepada kalayak rame. Iya. Mongko mambengi wis ning Purworejo. Heeh. Nderekke kancaku seangkatan kae Mbak Lisa jenenge Mas Sunarpo sing ben bengi ra tau leren kae. Iya. Elok kae lakune kuat aku jane diajari ning aku ora kuat. Mergo anggere aku wis laris kaya kae mesti ra bineh nduk. Ayo. Sing abot iki lak kuwi. Ayo. Monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso men jumeneng. Yo nggih ngiling-iling. Rek ayo rek. Coba ya. Para kadang-kadang Madangkara rek ayo rek ngurmati Mbak Elisa Orcarus Alaso. Yo. Tunggal Mbak. Ayo re mlaku-mlaku ning tunjungan. Re ayo re mlaku-mlaku bebarengan. Saya coba melu-melu aku. Ayo golek kenalan ayu. Kalau itu
Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna nggih kepercayaan nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Ha nggih, kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih, luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Jar? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula airi pripun. Air dam-dam. Jadi aja ngolok air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kagut-ugut. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng. Tapi perjuangan Pak aku ning gone Eka kiri neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan. Nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Lah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh berarti duduke ning gone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo berarti duduk kene. Parpi ana kamar tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsa aku arep nguyuh wae angele minggone Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Tulane sampo zing galek separo. Kok ya diopeni sampo zing galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi jenis semedulure ngono kuwi yang sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu? Sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih? Sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora yo. Alah, ket mau penghasane tinjune ya tenan apa tak bolan baleni lho kowe. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula ketur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan iso ngembangke perusahaan iso ngrembaka sukses tambah joyo salaminyo malah menika keluarga besar UJS ingkang pareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi
menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang. Klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning Medi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngoten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng ki pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kali Bu Kesi iki suwi banget. Olah nggih. Nggih ndara ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol, Mas Arif dari Madiun minta disenggol. Nggih. Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih. Lan ugi ingkang banget kula kali panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang. Mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Udan kaya ini biasane biayar wayangan mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah biaya ingkang kersa nggih lan merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh, mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Oke, penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Sampeyan mantu to ya anu? Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhirnya jane karepku len nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya. Jek, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumbas brambang iso ngorong sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngurus iki, raup sing lanang ayo ngono kuwi biasane iki. Ha iki. Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ning omah ngadi-adi. Rekake nang omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Bus kape anyar lho Pak menika Pak. Ijem. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoknya omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Yo, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus sing mlipir-mlipir ora. Cek, menika wonten pamundutan Bu. Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya. Mari kita bersama-sama berdua nggih. Siap. Monggo, sing sepuh dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula
koper Mbak Lisa ya. Tansah gon deli yen dadi lara kelo sakit rinten dalu kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Amin. Mungkin Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Piyayine teng inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Dada nika dada Bapak. Lah kae. Nika Dadah Bapak. Wah, dada Bapak Jatmiko sehat selalu. Niku mben dalu lho, Mbak Elisa le mirsani dalu, teng nggih. YouTube iki mben dalu niku. Ya, karena itu apa ya mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerasa menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya Nggih, gitu. nggih. Leres, nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketok-ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya Mbak. Yen bali bejo Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya Mbak. ngagem ali-aliku pamriyeh aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke ngono lelabatku Oh, ikhlas. lamun embene jalapa emane namung tansah
kasih.